Para manusia menengok aturakan Sugeng Rawo dumateng penyanyiipun para YouTuber. Tentunya juga ada dari Tulungagung Mas Momo Production berserta kawan-kawan. Kita doakan semoga sukses semua. Terima kasih. Tentunya juga terima kasih Mas Bayu minangka tetungguling Purangga Sekti Budaya. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sawah mobang meter anggon kuki tere ora rasa esuk awan ati wengi eman yen nganti griya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencrot ning apa keganjangan tak rinding saka kantoan sarwi ngocen dheweke ning jroan ilang kae tak suwun mbok aja kece podang hune agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang katon manise bunga yen lakon nyanding sliramu ora bakal atiku ketimbang liyan yen si boda adudut ati kasmaran ora mendho atiku tan saya gatra tak sranani sun pikatulu tebendo. Let's go. Enake rene seje karo kancane lho iki Tulungagung punya Purangga Sekti Budaya. Sekti Budaya.